Lemari jati papat regane 5 juta, Mas. Paket murah pol. Lah iki endi ta barang iki? Iki lho. Yo iki. Siji lemari 2 pintu. Oh. Kedua 2 pintu neh. Oh. Ketiga 2 pintu neh. Oh. Kepapat 2 pintu. Pokoknya patang barang iki tawah ini rego nggur 5 juta. Jajal to bukane jerone kaya apa? Iki engko nek gak seneng Engko kayu randu. Seto jati full iki kok randu gitu. Oh iya, jati. Lemari ini kokean siji diganti meja. Garansi apa ora ngo? Garansi nek gak jati kok dibalekne ra apa-apa. Oh, teko omah nek gak jati kok dibalekne ya. Yo iya kene iki Oke. mana ning TikTok wis viral kok Oke. Iki patang barangnya piro nge? 5 juta wae. Lah iki piye? Nek lemari ini diganti meja rias atau meja belajar yo bebas. Oke. Lah iki promo gratis ongkire ning ndi ae? Seluruh wilayah Jawa Timur Jawa Tengah engko tak kei gratis ongkir bayare via COD tanpa DP. Lah iki cara ordere piye genahno pisan? Nek kalau pencarian saya nek jadil cilik kae ya tau diklik Heeh. ditulis jenenge Barokah Furnitur Madiun. Langsung ning sore profil wis ana nomor WA-ne Mas. Iki lho, sepiro. Oke.